bapake pedagang nggih. Dina iki laris berarti waya beksoto berarti rezekine dijembarno Gusti Allah. Sesuk kok dagangane sepi berarti wallahu yaqbidu ditahan. Rezeki ditahan iku ujian, iku ibtilaan krana dicoba. Begitu juga rezeki sing lancar iku Gusti Allah ya beksutuk ya beberno meluaskan rezekine orang tersebut. Begitu juga nek dibeberno, nek dijembarno iku juga imtihanan, cobaan. Lah nek wis dikei susah yo coba, dikei lancar yo coba. Karena apa? Semua kembali kepada Gusti